Aja banter-banter ndak dikira dandani lawang. Lah terus lek bar ngeten iki terus pripun, Pak? Omong, lek wis dodok omong kae. Oh, ngomong. Heeh, ndang. Be. Carane nyekel cempol ae, Pak. Hah? Iki lek anek lengkae ning kene iki to. Lah iki terus drijimu lebokno rene. Oh. Mulai pengalaman iso-iso nyekel dhewe kowe. Oh, nggih, Pak. Ngono kuwi. Oke, siap-siap. Saiki omong bebas. Arepe matur karo Pak Lurah Wengkal boleh, arep menyapa penonton boleh, arepe nembang dhewe ya boleh. Ngono kuwi. Suluk sik gak oleh, Pak. Iso ya suluk. Wis saged to, Pak. Wah, njajal ya apa? Ndodok riyen, Pak. Heeh no. Dok.